Le, tulung pemeane junjungan. Kae lo suarane gluduk gemleger. Ayo, itu zona dulu bang, zona dulu Oke, bang. oke. Ini mau ke atas nih, Tenang aja. Ibu si arepe masak le, tulung yo. Siap. Ayo itu di kananmu. Mana? Di kananmu itu. Mana? Kananmu Oh, itu. Oke, diam. Aku mau fokus nih. Bodoh kali kau. Bu, ambune kok gosong ki lho apa? Jangane gosong. Tulung kompore patenono sik, Nduk. Nggih, Bu. Bu, sida dijunjungne pemean apa ora? Iki wis mari Bu lek kutulan HP. Alah ora sida. Dikongkon ket mau ora ndang budal-budal. Mangkane, lek dolanan HP aja suwi-suwi, ya kudu ngerti waktu. Main game online sing berlebihan iku bisa nyebabake dampak negatif antara liya 1 nyudo kesehatan fisik, 2 penyimpangan perilaku, 3 agresif lan emosional ora stabil, 4 keset kanggo sesambungan karo lingkungan. Ana cara sehat main game online. Apa wae? 1. Ora luwih saka 20 jam seminggu. 2. Miturut peringkat umur. 3. Ora main dhewe. 4. Aja main game sing angel lan mancing emosi. Paham le? Paham, Bu. Ayo awake dhewe ngimbangne wektu antarane sekolah, tanggung jawab lan uga hiburan. Gawenen game online mung minangka sarana refreshing otak lan pikiran nalika suntuk supaya awak dhewe bisa tetep produktif lan berprestasi.